Benar.
Sanggo protase agar neng sinawung langning lopo saestu maksih restantun lampahing budaya sinantur tutur katelo-telo tulat mrik lading parastya winursita upama Parameswara karnagya kang tumyeng jaman purwa winsudatra kang dinomodomo pinarita minarta mangka tekap usananing gupita tanggung geng perlambang kang matumpo-tumpo panggung panggenggeng panggunggung sang muring kawin om anggih punika negari kang kinarya prawakan carita ingkang kaekwadi dasa purwa tembung eka marang sawiji adi nuwih dosa 10 purwa marang kawitan sahadya dening garba gupita datang kadya ing negari ngastina inggih winasta negari Kurujanggala ya sinebat negari Liman Benawi marmo sinebat negari ing astina awit kinarya pepenget duk nalika semanten kang yasa Prabu Hastimurti sinebat negari Kurujanggala karena ing mriku minangka dados papaning darah guru winasta negari Liman Benawi sayekti ing mriku sadèrèngipun binabar dadya negara ing kono dadya kedhatoning gajah bebuka hamurwani kandha kang winarik runtuting basa kang sayekti ndherek hanjagi luhuring budaya kang adiluhung kang satemah mahanan regu renggep regeni swasana ing dalu mangki dongeng kula ngusura yen raos tansaya karaos isi kesanging manungsa sawiji-wiji wis kacakup jatining diri kang asa kacakup cak ing carita ala becik bener kayan luput kang asa ginelar ing jagating pakliran sedalu mangki pinangka kaca benggala bebasan ngira ing kaca wuring dhewe ageng alit sepuh anem jalwestri darajat manungsa sami tan samar pamrih sukma sinukmaya sung pramana pana paningal datang kleru ya ing kono kang sinebut nonton pakliran ringgit purwa kebrak kidul winates samudralaya jagat wetan winates panakaryaka iring ler winates gunung jamur tipo sisih ler winates segara wedi inggih ing mriku ingkang sinebat negari ing astina ya negari ing Kurujanggala ya sinebat negari ing Liman Benawi
negari ageng nanging datan aku ngadian katon ayom nanging kurang ayem labet jroning praja masih kathah kang tumindak candala kang ambek siya tindak durjana dudi guna desti tenung sanget lan bundet pepilutan sartane teluh braja kang masih lumadi ing sabenari. Madat madon main minum maling pusdadya pakaryaning bangsa Kurawa. Puskacena wulanging para Suarjana sujaning budi pandhita lan resi. Wis dianggep ngayawara amung endahing raga kang rinengga ing Raja Brana kang dadya kegununganing bangsa Kurawa. Para taruna kang supados nglajengaken jangka jangkaning pemerintahan wis dhateng manuh ing tata krama unggah ungguh lan udanegara langkung-langkung temen jujur suci kanyatan sedaya samya hanilaki nanging kosok wangsul pun tindak curiga brata sartane nista mesti nemu lumrah lan kaprah jalaran para werda amung ketunggul muja hardaning asmara datang nyetang datang migatosaken marang selain para putra lamun ing manci dalu kita gura ing ngastina kencar-kencar damar sewu nyang golo-golo sepapan-papan keh kang suko parisuko gumyak geder gumarenggeng swarane kang samyo keplek kecek dadu banjo ceki pei remi domino sartan sanggung lan gonggong swara-swara gumyuyu latah-latah kang lagi unggul deniro ngabotoan nanging segera sirep kangen deng gumyu amargi senentak santak kang rumangsa kasoran binarung pising drindil wonten mas maruh wis mualit remu-remu sorote pandam kawuryan katon wirawiri wiragani wanita puno susilo ngeledang ngeledek lingkat lingkot lelewani milangoni mamalapsi arso mikat priyo kang neden uningo dasar priyo remen bujohar daring asmoro datan mukal lamun tuwuh rasa tresno mahanani langli garwolan putro pateng kelayat kang lagi onjerot kukus kempas kempus netro kriap kriip sinambing mataken deniro ngabiyun satemah datan dangu ketaman sirep temanggal impang anggasah tilem kepati jroning indro nyumpeno lamun jumenoto kaya kaya rinubung emban lan cepi nanging datan kraos lamun sedaya iku amung saking bayaning racun lan candu danguni danguris badan risak sirah koplak iga gegambangan mripat payus goyo pucet wekasan amung keri balung lan kulit pindane jrangkong lumaku sayekti amung jalma sekedhik ing ngastina ingkang taksih enget purwa duksina ingkang manembah padaning bathara luhung ageng alit sepuh anem jalu estrimeh waroto karem kerem ing pekarman nisto lan duroko pramilo datan omu mokal langun ing negari ngastino danguni dangu bakal kuncatan wahyuning kawibawan temah surmu-surmu sorote layung yayah basonto kataweng himo ewa semantu labet saking rah harjaning projo parandini keh nalindro monco kang sami aliru dutu agung minongko tondo sik sutresno awit naliko semantu negari ngastino kengi binasa agen nembe hangancik jaman kencono sinebat panjang kunjung pasir ukir lo jinawi gemah ripak kartolan raharjo dasar gedhe obore padang jagati dhuwur kukusi jero tancepe aduh puncarane turta kasusra ing Mancaraja. Oh.
dini ingkang keparang Jungnarto hamba dendo hanya Krowati dadio kegununganing Praja Ngastina jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Joko Pitono ya Prabu Trimalangsah ya kasebat Prabu Gendari Suto sang otong astopu seraneng kojo kanti ada dasar tanu ito darmu ito dono ito lan soro ito liri sang otor menulah ingka panditan sengsem ingka prajuritan nengenakan ingka dilan tuintan sah masuk di ingrek toto kramu lampeng pengadilan nindak ke dono siasat tegesi datan ambau kebini nadian lian kebayan mongko labeting projo bakal diganjarkan risak melati nanging kosok langsung pun sanadyanto sanak kadang putra sentono lamun nandang kalepatan pinatrapan pidono tanpa wikih hareringo pangandikane sangata yayah kuwi kresna tumetes ing patra sita apa ingkang kawiyos tetep linampahan Pramila sangata hanggung sinidan dening kawula dasih. Kineringan sesampingan Lendra bebasan murup bumbunan ing ngreksaka kidiri tan kena pinidak wewayangan. Lamun kacaritakna jembaring praja lan luhuring sangata bebasan sakratri datan wonten pedhote. Nalika semanten deng juari Resmati wanci enjingi hanyaringi mangsa paguna Windu Semara sinembat ing Surya Sengkala kagunan handalang tunjuk mring Gusti rantak-rantak sobrak sunaring Raditya dayane weh Prabowo Yuwono Sagung Dwadi jagat wetan sumambrak kawasa amblak mega pethak lamat-lamat kang angalingi ing pendhapi agung negari Ngastina nalika semanten den dinten pasilake mung cuma wis upara garing palenggahan dampar dento sinasutya kencana liruk mirenentengan kaukir-ukir ing gadung hasemek babut permadani awarni jingga jinawi jenar rinindoruk migading ginambar sekar trati kang ngeden umekar sinebaran sari-sari dinondo widodo lisah jebat kasturi kungas gandaniro ngantos dumugi ing pagelaran jawi nalika semanten sinteto ing kamus keparung lenggah caket mungging dampar tento warnani rosang nendya mantri muka pangasaning praja sangrekira patih Harya Suman ya Harya Sedumi ingkang keparung ngukuraken biswanipun pandhita ing suku lima sangiku pandhita duno yodah nyangku mboyono sinambet biswanipun nalindri nganggo Prabu Nara Adipati Basukarno Yuraden Suryatmojo sinambet biswaniro ingkang rai sartiro ing tirta tinalang kekasih Raden Kartomarmo handher sangyaning Prawadya Bala Mantri Bupati Rio Wadono Papenewu Bekel Jajar Demang lan Lurah lan sak panunggalan. Dadak kapyarso swanteni senjata kang munya kaping tiga gumalger Anjana Karna ing mriku sung pratandha lamun sangata arsa tegak siniwaka para nayakaning praja miwah para punggawa lan prajurit sami asung pakrumatan abdi wirabraja wirantama lombok abang lombok ijo daeng
sedaya sami hormat tambrinang salumpet muni bebarengan mriyem geng munya kaping 3 pinarungku mlebeting bandera ingkang mlameng niki tinon saking mandra pindha peksi mandra galono peksiarane manuk mandra garane doro galon ala-ala pap kaya dene manuk doro ingkang kapujung nyalap-alap nyerpepeh pradani suraing para kawula ingkang sami abot rubuh cipta ringgaling para kawula. Hei prokonco biya, prokonco biya. Sat, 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 sat. Sasongko oh.
wayaknya wayaknya lagyo ngelara sekaring na lendro aduh gusti lelo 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 sang sekarna lendro tomo rum setyo asmoro dewo dewatan ning sukmeng Driyo Jayeng ambujo harjaning pawono Sasotya manik sumawro sorot sumirat sirate mangiladadet yaya taranggono kang sumawur jalani roku menyar raras asri kang alenggah ning prohab sari babar gondo arum
Nuwun sewu anak Prabu. Ingri palenggan menika sangjaning para Narapraja langkung-langkung para sesepuh sampun kepareng suwan mertakan dir ngabyantur wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Pramila ingkang saking menika nggir Keng Bapa Sagutra kepareng anyadong dawuh. Monggo panjenenganipun anak Prabu kula tringgal paring dawuh dhateng sangjaning para nayakaning praja langkung-langkung para kawula lan para Narapraja para sepuh nggir anak Prabu. Mila mekaten nggir anak Prabu nuwun sewu. Ing ripalenggan menika para penganungan ing praja saha para sesepuh Narapraja sampun kepareng sowan mung ngarsanipun anak Prabu monggo kula tringgal paring dawuh. Menapa ingkang damel duh kitaning penggalih anak Prabu geniopi wiswa ngajeng panjenenganipun anak Prabu tansah kendel kewala mboten kersa angunandika nggir anak Prabu. Monggo kula tringgal paring dawuh kepareng Keng Bapa nyadong dawuh. Siang panreng ratri anak Prabu nuwun sewu Keng Bapa tansah sumadiya. Sak panciwanci anak Prabu menika paring dawuh saha paring pedamelan ingkang sekti trimun awrat menapa ingkang pari kedah kula tandangi Keng Bapa nuwun sewu mboten badhe selak sendika anu ampahi nggih anak Prabu. Yayi Prabu nuwun sewu yayi menawi panjenenganipun yayi Prabu menika namung cekap kendelan kiwala lajeng kula sak kadang kedah lumampah damel kados pundi yayi. Menapa panjenenganipun ayahi Prabu sengkel ing penggalih dhateng sanggyaning para Narapraja ingkang ripalenggan menika wonten salah satunggaling Narapraja ingkang damel kuciwaning penggalih yayi. Menawi tetelo yayi Prabu menika kuciwa ing penggalih wonten salah satunggaling Narapraja ingkang sekinteripun damel kuciwaning penggalih yayi. Yayi nuwun sewu. Panguwasing Nalendra menika wau mboten winates. Panguwasing ratu mboten winates. Panguwasing ratu menika dipun menangaken ganjar dhateng tiyang ingkang lepat. Namung kosok wangsulipun ugi dipun menangaken midana dhateng tiyang ingkang mboten lepat. Menika panguwasipun Nalendra. Pramila ingkang saking menika sanajan ingkang raka ing ngawangga menika maksih kadang pribadi. Menawi tetelo kula menika nandhang kalpatan yayi raka para mboten badhe swala mboten badhe selak monggo pidana menapa ingkang badhe kaparingaken dhateng Keng Bapa ingkang raka ing ngawangga yayi. Yayi Prabu ing ngawangga tansah cumadong dawuh angerantu pangandikanipun yayi Prabu. Kula nuwun inggih nggih anak Prabu menapa Keng Bapa ing kepatihan ingkang lepat menawi ingkang pamana menika lepat lepat kula panggenan pundi monggo kula tri paring dawuh awit adilipun tiyang boten mangertos menika wau kedah dipun paringi pangertosan adilipun tiyang nyuwun pirsa kedah winangsulan adilipun tiyang lepat kedah dipun pidana nggir ingkang Bapa tansah sumadiya pidana menapa ingkang badhe kaparingaken dhateng Keng Bapa menapa Keng Bapa sampun nate ndamel kuciwaning penggalih anak Prabu. Menawi tetelo Keng Bapa menika ndamel kuciwanipun anak Prabu nggir nuwun sewu monggo anak Prabu kula tri paring pidana dhateng Keng Bapa. Keng Bapa tansah sumadiya jumurung tangan kekalih monggo anggenipun badhe midana dhateng anak Keng Bapa nggir anak Prabu. Nuwun sewu anak Prabu. Keng Bapa semanten ugi menapa Keng Bapa menika ingkang pun anggap lepat menawi Keng Bapa ing saka lima ingkang dipun anggap lepat monggo nggir lepat kula ingkang pundi lepat kula ingkang pundi lepat kula menapa kados-kados anggen kula ngomong anak Prabu menika embanipun kados dene anak kula piyambak mboten dene kados dene sipating anak ujar utawi anak murid menika mboten namung kula anggap kados dene anak kula piyambak. Anggen kula ngomong panjenenganipun anak Prabu menika kiranganipun menapa anak Prabu ngersakaken tindak-tindak
paling jauh dateng kalian kulo, paman monggo dari akan kulo, inggih sendiko siang dalu sendiko, injang sonten sendiko monggo penjeranipun anak prabu ngersakan menopo kemawon keng bopo dari nanti damel kuciwane penggalih kosok wangsulipun keng bopo semantruki kanyatan penjeran kalian kulo mereka sakit mong kinemong menawi yang nembetaken badhe tidak kula iki sendika ning kok sok tansulipun kala wancenipun anak prabu inggih ngemong kalian kula paman monggo pun dherekaken ngidul sendika wontenipun mongko pikantuk kula menam menapa tonggir kula menika boten pados menapa-menapa bondo prabeya kula sampun cekap saben wulanipun sampun nampi kekucah dalem anak prabu kejawi kula nampi sinjang enggal menika nggih. Menika kagem tandha mata lan tandha kasenan panjenenganipun anak prabu. Menika nggih. Namung menika milik kula. Kula mboten badhe padus menawa milik kula namung remen kok nggih. Namung remen. Mboten gadahi panyuwunan menapa-menapa. Bebasanipun nadyanto kula menika dipun blonjo ingkang mayuta-yuta mewewu. Namun raos kula mboten remen tangeh lamun menawi kula menika badhe sowan wonten Ngastina. Ning kosok wangsulipun najanto kula menika bebasan dipun rencang tombok kados napa ning nek panjenengan paitane seneng oh jodoh nggih anak prabu jawah kemawon kula badhe mlampah. Sanajanto dipun damel kaco kaliwah mboten wonten ning mboten dados menapa nggih. Nggih. Nuwun sewu nggih. Menika anak prabu mboten kersa paring pangandika menika lajeng kados pundi Kakang Durna. Niki nek kula slidiki. Napa? Nek kula slidiki. Slidiki niku napa? Kula padose sing perkawis ingkang nyatan menika sing luput niku sampean kok, Dik. Kok lepatipun kados kula menika babakan menapa ngaten Dik tiyang ingkang cinaket kalian panjenenganipun anak prabu menika ra namung panjenenganipun Dik Patih Sengkuni nggih lah apa sebabe embane panjenengan menika wau kalian anak prabu ora pisah sak rikma pinara sakta kok panjenenganipun nang Dik Patih mboten saged mangertos menika menapa sebabipun ateges panjenengan mboten saged ngemong lho mangke riyin embalipun kedung jero menika wau kathah ingkang saged jajaki ning sinten mangertos batosipun tiyang sanes. Kula piyambak pun saged ngaturaken Kakang Durna. Nggih. Apa ya menggalih Le Kurawa komplit. Semanten kathahipun menika lajeng ing benjangipun benjang dinten benjang ingkang anggenipun badhe ngedum kekucah menika wau. Kirang pas menapa kados pundi lho mestine rak sampun dipun reka lan sampun cetha dereng niku dados dereng wonten keterangan to menika nggih namung guntung gumantung pak kepalane dusun niku kepripun menika nggih nggih nuwun sewu nggih monggo kula atri paring pangandika menawi panjenenganipun anak prabu mboten kersa paring pangandika nggih menapa mboten badhe mesakaken kalian kula warga lan ora praja ingkang semanten kathahipun wiwit dinten ing Tabuh Sanga Slangajeng dumugi spriki sampun merpak andher nggih keparenga keng bapa nyadhong dawuh Andrah Puspitorum kasilir ingkang samirana mri Om segar kadum ku ngas gandanyo Om
mawe raras retnaning driya Paman Sengkuni, Paman Durna, Kakang Karna, lan sedaya Narapraja ingkang ripalenggan menika kepareng sumewa wonten ngabiyantara. Tetela atur sampean kabeh teng ngarepaning kula niku ora nyata. Atur sampean kabeh niku padha goro. Mula wiwit dinten menika, kula sampun jeleh anggen kula dados ratu. Kula wis ora kepengin dadi ratu. Monggo sinten ingkang badhe nglenggah iki negari Ngastina, sinten ingkang badhe lenggah dampar, monggo kula trimah lereh keprabun. Sebab pipun menapa nggir keng bapa dereng mangertos. Jejer pisan kok wis muring-muring ki sesuk ki kepiye iki. Kira-kira ki arep dipengarep-arep ora iki. Nek kira-kira ora dipengarep-arep pripun, Dik? Mbuh niki. Sampeyan kabeh aturi niku wae padha migawe senenge ngrasa kula. Ning bareng kula. Permanemaken. Saman minggawe senenging kula nang tekan burine niku kabeh ora nyata. Paman Sengkuni semantur ugi panjenengan menika wong sing cinaket ning ratu sing cinaket ten kula. Ning sampean saben-saben matur ning ngarepan kula. Anane gawe seneng, anane gawe marem, nanging atur karo kasunyatan kuwi bedane akeh. Ature apik nanging kasunyatane ala. Syukur wae. Nggih niki entuk-entukane wong goroh niku nggih niki. Mula wong niku sing apik niku ala apik bener luput niku jujur niku kepenak. Ang sampean mboten ala dakoke apik nek apik tansaya diundhakake lha niku akhire kaya ngoten niku. Akhire kaya ngoten niku. Mergo atur saman mangkirin. Saman ya luput. Nggih. Durna karo Sengkuni kabeh ature ora ana sing cocok, ora ana sing bener. Kabeh luput. Yayi, menawi tetelo Paman Durna lan Paman Sengkuni menika lepat, monggo kula tripang medel. Panguwasa ten Joko Pitana. Ora kena padha ngendika yen to Joko Pitana ora nimbali. Nggih. Siap. Siap. Nuwun sewu nggir. Lepatipun keng bapa ing kepatian ingkang pundi nggir? Panjenengan nate matur. Murih kula saged tentrem lenggah wonten negari Ngastina kanthi wewaton para Pandhawa tekaning pati. Inggih. Wiwit jaman timuring para Pandhawa lan Kurawa menika dados tunggal. Nanging amargi panjenengan kang reka-reka gawe pitraing para Pandhawa, gawe sangsarane para Pandhawa, saengga Kurawa lan Pandhawa ora tau tentrem. Anane cerah mawon. Kula dadi ratu kaya ngeten iki saben-saben ketok ing tata lair kula menika kepenak. Tata lair kula menika lenggah gedhang-krang ana sila tumpang ning kursi goyang. Ning nyatane embane kok disogok ing ngeri suku kula dening para Pandhawa sing awan bengi mung tansah ngucap ngrasani negara Ngastina. Nggih. Napa sing kaya ngene gawe tentrem. Ketoke lungguh kepenak ning janjane nyawa kula niku kaya dene anguk-anguk ning neraka jahanan. Mergane kula manut kali sampeyan. Nggih. Nggih. Iki napa sing kaya ngene iku samane iso gawe tentrem kula. Luwe-luwe menawi kula piji
kados pundi brang wetan brang kulon panjenengan ngendikaken matur teng ajeng kula menawi mriku tentrem brang wetan tentrem brang kulon tentrem ning nyatane kepripun mriku akeh durjana mriku akeh wong kang tumindak durjana cuti sak lawas ora tentrem napa niku atur sing ora goro napa kaya ngatur atur sing ora ngapusi ha cetha kondang nek maling curik mendel sawan yo salah nggih nggih giliran kula monggo nggih anak prabu paman Durya salah kula kanggonan sampean niku niku ora ana bejane ning malah cilakane ingkang pundi nggih panjenengan nalika semanten badhe suwita wonten negari ing Ngastina reka-reka panjenengan ndam gandeng kawontenanipun suket kolonjono panjenengan gandeng-gandeng kanggo gawe jupuk-cupu maneh Astagina kang tumiba wonten ing sumur pas sampean gawe pengiram-iram saking rasa gedhene tresnane kula sampean tak anggap kaya dene bapa guru sampean reka-reka Pandhawa kudu mati kula manut panjenengan ping pira panjenengan menika kepengin ngangkah patring para Pandhawa ning urung tau kelakon nggih ingkang pundi lampah ingkang pundi nggih duk nalika kawontenanipun para Wejasena badhe dipun jai Werkudara dipun cemplungaken wonten ing swarga menapa wonten ing segara anakan ing mriku Werkudara ora mati ning malah entuk kawontenanipun Tirtakunda nggih nggih nembe sepisan menika to nggih ingkang kaping kalih nalika semanten Werkudara dipun tablek wonten ing umur sumur pas dipun krenah pejahipun kanyatan Werkudara ora mati ning malah rabi pikantuk kawontenanipun Dewi Nagagini inget kula nembe kaping kalih menika nggih do alamipun kawontenanipun banyu suci wadhing Prawatasari Werkudara kon mateni ora mati ning malah rabi entuk urang ayu ketoke ping 3 niku wong nalika semanten manjere men 300 kok. Kawontenanipun Babad Wanamarta Pandhawa kon mlebu ning alas. Karepe dimen dibadhok marang para satu kewan, dipangan marang jin setan priprayangan. Pandhawa ora mati malah padha entuk negara 5 cacahe ing antarané Ngamarta, Jodipati, Madukara, Sawujajar, Briwila Talun. Nggih ping gangsal niku niku nek kula oceki pirang-pirang lakon nggih pirang-pirang rambahan kula kurangane tresna napa karo sampean sampean ora iso apa-apa tak yasake blangkon rum dadi e iso sampean napa iso sampean dadi pengojek ngaglah bergagah kaya sing disupitke. Nggih, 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 kula lepat, nggih, kula lepat. Nuwun sewu, Yayi. Samengantos kathah-kathah. Mendel, sampeyan yo luput. Iye. Kakang karo yo luput. Iye. Nalika semanten pendadaran murid saka 5 ing pamrih. Kula mangertos bab kewegikanipun Kakang Karno. Saged nandingi kalian pun Janaka anggenipun sami-sami olah kridaning jemparing panjenengan kula anggep kaya dene bau kanan kiring kula piyambak embane kaya dene sedulur kula Sinara Wedi panjenengan menyaguhi bakal nerokake Ratu Brang Kulon Brang Wetan ing antaraning negara ngawau langit Simbar Manyura Wirata Mertaplaya badhe panjenengan telukaken ning nyatane pundi malah nalika semanten kula nate wirang nalika kula dipun erang-erang kalian para Pandhawa duk kalaning para Pandhawa kawon anggenipun kasukan dadu saengga kula buang wonten madyaning wana kalih welas taun lawasipun namur kawula setunggal taun laminipun yeah.
menawi Kurawa saged madosi anggenipun namur kawula para Pandhawa. Pandhawa nampi hukuman malih 12 taun dipun tambah 1 taun. Inggih. Ing pamrih nalika semanten kula supados ngirang-irang kaliyan para Pandhawa, namung kanyatanipun wonten Denawa ingkang namipun Anggara Parna. Piyambakipun niksa kaliyan kula. Pandhawa mangertos malah piyambakipun sami geguyu kaliyan kula. Panjenengan malah kesah saking palagan. Niku napa jenengane Senopati sing tanggung jawab? Iya. Babakan menika kula ngrumaosi ya, kula ngrumaosi. Mila kabeh sedaya kemawon panjenengan menika nek matur aja ming matur ning gunakno wewaton. Nek kedadian kaya ngene iki kepripun? Sopo sing wajib tak percaya? Paman Durna menika panjenenganipun pendhita sing ngepen barang sing nyata resik-resik. Ampuh niku biyen sampean. Nggih. Nek sama niku sakniki sedadi wong tuwa. Kabeh ngendikane kudu sing tumata. Biyen ngoten sampean gleleng. Urip neng turi bojone pirang-pirang. Ngetoprak gleleng. Oh iki dapukane Mbah Ali iki. Saiki bareng wis dadi tuwong tuwa kaya ngono piye rasane? Nek ndi-ndi sikile dadi telu. Dene nek petukan wong kok senengane ngunek-ngunekke wae. Nggih. Tak terima-terimake. Sing kaya ngoten iku paman Durna ora kena ngegunggungke. Ngelingono sak nduring langit isih ana wong kang nduring meneh. Sak pinter-pintering wong ana kang luwih pinter. Sak ampu-ampuing wong isih ana sing ngungkuli wong ampuh. Nadyanto samane pendhita. Ampuh ki biyen. Saiki wis ora iso apa-apa. Dereng kantenan, Nggir, dereng kantenan. Kula sesuk calone nggih, ampuh kok, Nggir. Kapan? Benjang nek putu kula pun bali saking Batam, Nggir. Kok sing ora-ora Kakang Durna niku. Ih, Nggir. Sedaya lelampan menika wau. Menawi dipun unceki saha dipun padosi bab kleres lan botenipun menika tartamtu kathah lepatipun awit mboten wonten kawontenanipun ingkang sinebat yang menika wau sampurna. Nggih. Nah, kanthi menika gegandhengan tiyang menika wau mboten wonten ingkang sampurna bab gegayuhan ingkang gagal, gegayuhan ingkang cabar menika sampun ngantos nganggep bilih menika wurung. Namung dereng kelampah kemawon. Kanthi awewaton tiyang gesang menika wau kanthi raos madhep marep mantep. Menika wau tartamtu kelampahan. Oh leres, Nggir, leres. Leres satripun Dik Patih Sengkuni menika, Nggir. Gusti menika wau maha adil, Gusti menika wau langkung wicaksana saliring maha. Menapa ingkang dados pinuwunipun titah kanthi raos madhep marep mantep menika tartamtu kasembadan. Sampun malih panjenenganipun anak Prabu menika gegayuhan ingkang luhur amargi badhe gayuh negari. Menika luhur amargi menggalihaken setunggal kawibawan kaping-kalipun tedhak turunipun bincang. Durjana nggih, Durjana. Durjana menika maling. Amargi panuwunipun madhep marep mantep karo sing gawe urip, muga-muga le maling bengi iki aja nganti kecunangan. Madhep marep mantep le nyuwun. Nggih, saged mboten kecunangan tenan kok nggih. Ora ketang let rong dina bethuke polisi niku. Neng lak bal dalu menika mboten kecunangan. Lah menika. Ateges Gusti sing harkar jagat menika wau ngidemi sedaya pinuwunipun. Nggih. Nuwun sewu, Yai. Sedaya kalepatanipun ingkang raka nyunaguning samudra pangaksami. Yai. Panguwaos tunggal menika wonten ngarsanipun Yai Prabu Joko Pitana. Ah, kanthi menika menawi tetelo paman Sengkuni paman Durna lan kula piyambak nandhang kalpaten mboten dados rena ing penggalih
Saha ngajeng Raka Para sampun matur. Panguwasa tunggal wonten ngarsanipun Yayi. Monggo dipun lebetaken wonten pakunjaran mboten dados menapa. Alitipun agengipun nampi pidana pejah. Raka Para mboten badhe swala. Kula sendika nglampahi. Ewas manten. Menawi penggalianipun Yayi menika taksih saged mendha saking pangrerepa, saged mundur luntur saking pitutur. Sedaya bab rembak menika wau saged dipun rembak dipun rampungaken kanthi cara musyawarah kaliyan sanggyaning para raja. Condha ngaturipun maman sumpuni nalika sumajeng. Sedaya panjangka ingkang dinten menika wau gagal utawi cabar menika mboten mlater akrem mewurungi lampah namung dereng kelampahan kemawon kedah dipun dandosi kados pundi caranipun saged kelampah. Penemune sampean pripun? Nggih pun cocok, pun kula tak melu sampean mawon, pun. Melu mawon. Leres ger, kados pundi? Menawi tetelo ngaten. Menapa ndika sedaya taksih sumadiya setya bekti dhateng Joko Pitana. Ongkir prastyanipun ingkang bapa sampun malih ngengi bab dedhawuhan bebasan keng bapa supados nyemplung wonten ing segara Dahana. Keng bapa mboten badhe swala sendika hang lampahi. Jere menika sampun dados wajibanipun keng bapa dhateng anak prabu. Leres ngger. Keng bapa semanten ugi. Keng bapa sagah minangka das korban tumraping para kadang soto Kurawa langkung-langkung anak Prabu Joko Pitana. Yayi. Aturipun keng Raka mboten badhe marang tatal ujar wuriyan. Doyonging saka guru negari Ngastina. Badhe kula tuwak mawi nyawanipun Karna. Yayi Joko Pitana saged lengser saking keprabon, saged lengser saking ajeng damar kencana, saged lan kenging kanthi awaton Adipati Karna sirna margolayu langkung rumiyin Yayi. Kang kadhi sudama Gusti. Sasangka kasungan Surya Prabanya sumungsum kaswa raras ruming sari sari samya manuk sweng sari ro sumarman nira sukanto ujwalan nira sumunu Narbu Kacandra Kusuma Sebedyar sumilat kaeksi padha saknalika majani stigil binatrata praja ing Ngastina sangganing para wadya bala ingkang samya kepamarasipun sidhem permanem tan ana ibang walisi amargi kaprabawan marang dukaniro sangoto Prabu Duryudana deniro menggalaken sanggyaning para raja atur kan kasunyatan kang tang ana nyatane mahanani tri pandurat datan kersa hamurwadaya trimananing telu pandurat iku kedhep tigang wandotan wonten ingkang kersa hangunandika katrenyuh gegering paseban jawi pyak paseban kang asa kalbonamu. Ing mriku wonten salah satunggaling satriya bagus minggah wonten madyaning Pasewakan Agung ndadosaken cingak ing para kawula ingkang sami amarsebu. Ibro kanca wiyak.